demit budek sing tunggu sumur angker. Ing sakwijining desa tuwa. Ing kono dedunung Taruna lan bojone sing aran Maryati. Taruna bebudane alus, ramah lan andhap asor. Dene Maryati watake ngalor ngidul kaya Taruna. Kerep ngomel-ngomel lan nesu-nesu tanpa sebab. Ing sakwijining wengi, Taruna duwe kesalahan. Ya kuwi blonjo kesuwen ora mulih-mulih. Waning sate Mak Sarti. Pancen akeh pelanggane. Wong saka ngendi-ngendi sing tuku. Nganti antrine dawa lan kudu sabar. Gandeng wis kebacut nembung, mula Taruna ya tetep tuku. Nganti nunggu antrine nomor selawe. Jam 11 bengi, Taruna lagi mulih tekan ngomah. Karo nggawa ungkusan sate. Kandhane Taruna. Iki Bu, ndak tukokake sate. Ki ndang panganan. Lho kowe kuwi Kang, mongsok tuku sate kok nganti yamene lagi mulih? Iya Bu, sing tuku akeh banget lan antrine suwe. Orang ngandel aku Kang, kowe mesti tumindak selingkuh karo sing dodol sate. Ojo ngawur kowe Bu, nek omong ora waton ngomong lho. Wis, pokoknya aku mah, aku wis ora sudi karo kowe meneh Kang, wong tukang selingkuh, hah? Jalaran ora kuat ngrungokake omelane bojone. Taruna duwe karep arep nyemplungake bojone nang jero sumur tuwa angker sing ana ing desane. Karepe ya mung kanggo meden-medeni wae. Dino esuke kaya padatan. Dheweke mlaku wong loro tumuju Pategalan liwati sumur tuwa sing angker. Karo mlaku Maryati isih ngomel-ngomel sing ora jelas turut dalan. Supaya ora krungu omelane bojone, Taruna nganggo kupluk kanggo nutupi kupinge. Sakwise tekan ing lambe sumur angker kuwi, bojone mandek sedhela karo tangane nuding-nuding arah jero sumur. Ngomele saya ndadi bengok-bengok kaya uang kesurupan. Kalau dengan kui ora dibuang ngono wae dening Taruna. Dening Taruna bojone dijongkongake nganti kejegur nyemplung ing jero sumur angker sing jero banget tur peteng kui. Sakwise niate wis kelakon, Taruna nerusake lakune tumuju Pategalan. Sakwise tekan ing Pategalan, Taruna kondo ing batin. Wah, penake wis ora ana sing nesu-nesu maneh. Nalika surup, Taruna mulih. Dheweke mbuka kupluke sing biasane kanggo nutupi kupinge. Nalika ngliwati sumur angker kuwi, Taruna ngungak jero sumur. Saka dasar sumur, lamat-lamat krungu swarane bojone sing isih durung leren anggone ngomel-ngomel. Taruna tetep ora gubris lan
tetep nerusake anggone mlaku mulih. Bengine Taruna rumangsa ora jenjem lan kerenteke wis gembleng kanggo ngetokake bojone saka jero sumur angker kuwi. Sakwise oleh tali sing kuat lan dawa, Taruna enggal lunga menyang sumur lan nguncalake tali kuwi nang jero sumur karo kondo. Bojoku sing ayu dhewe, apuranan aku kilaf, awake dhewe iki kudune padha dene tresno. Enggal metua wong ayu, aku kangen. Katon tali kuwi obah-obah. Taruna banjur narik tali munggah alon-alon. Sak tekane ing dhuwur, saka pucuk tali ana sing mlumpat ning lambe sumur. Wujudan uang lanang, tua banget, duwe jenggot putih dawa, lan rambut sing putih dawa banget, lan raine medeni. Taruna kaget lan banjur takon. Sapa kowe? Wujudan kuwi telat mangsuli. Sajake ana gangguan ing kupinge. Taruna mbaleni meneh pitakone karo swara luwih seru. Sapa kowe? Wujudan kuwi lagi krungu lan mangsuli. Aku Demit sing tunggu sumur. Kowe Demit sing tunggu sumur? Kowe rada budek ya? Endi bojoku? Kok kapake dheweke? Demit kuwi mantuk lan jawab. Bojomu iso ana ning jero sumur. Dheweke apik-apik wae. Lah kene ngopo? Kowe sing jedul saka sumur iki? Demit kuwi mangsuli. Aku ora tahan krungu omelane bojomu. Krungu jawaban kuwi, Taruna murungake niate nulungi bojone karo grunangan dhewe. Demit budek wae ora tahan krungu omelane bojoku. Apa meneh aku? Dheweke lunga karo nyambi nggulung taline. Mengkono mitos dadine sumur tua angker sing bisa nyuwara ing desa kuwi.